Rahayu sagung dumadi. Nuwun kula nuwun sanggya para miyarsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang salam sejahtera kagem kita sedaya. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya lan ugi salam kebajikan kagem sedaya pamidang Jodipati wonten ing pundi kemawon. Sanagating Jodipati minangka purwaka anggen kita pepanggihan sumangga tansah kunjuk puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa awit saking pinten-pinten pinaringanipun arupi menapa kemawon satemah kita saged pepanggihan malih lumantar alune ngakasa 106,1 FM Radio Jodipati kanthi kawontenan ingkang tansah manggi kawilujengan katentreman kabagyan saha kamulyan. Sanagating Jodipati, sesarengan kalian kula sekar kinanti kepareng marak sowan wonten ing dinten punika Respati Palguna utawi Kemis Pon Katiti Surya kaping gangsal September 2019 wonten ing salebeting acara Sari Raja Campur Sari Radio Jodipati. Kados padatan kawiwitan tabuh pitu enjang ngantos tabuh sedasa siyang samangke. Mugi menggar roncenipun lagon utawi sinden sesendonan saged mimbu regengipun suwasana sinarta anggenipun nindakaken menapa kemawon. Sanagating Jodipati kagem panjenengan ingkang badhe ngregengaken adicara Sari Raja sumangga saged manunggal raos lumantar SMS wonten ing 081 717777 668 utawi lumantar WA wonten ing 0821 14384554. Monggo sanakaten pilih badhe wonten pamundutan lagon utawi sinden sesendonan utawi badhe ngentunaken salam-salam saged lumantar nomor ingkang sampun kula sebataken kala wau nggih. Sanakaten Jodipati sumangga kados pundi kumyak saha regengipun acara Sari Raja ing wasana saking sasana Giar Jodipati FM telatah Tanjung Enom Nganjuk Jawa Timur. Ngaturaken wilujeng miyarsakaken ngantos paripurnaning acara sesarengan kalian pupuk organik Manuto Gold. Pupuk Manuto Gold mengembalikan kesuburan dan kejayaan agraris Nusantara.